Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para sesepuh pangaten menika masadi sepadan berpasaken dalam saking pangeran Rupi ambengan menika makata-kata mawon kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Mas Andi nyeduk bumi Medasiti kadamel pasang pondasi lan anggenipun damel yo damel kos-kosan sageta slamet wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng dinten menika terus laminipun asala karitoanipun Allah taala lan panjenenganipun ingkang dipun sedhakahi lan tambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Nggih, kejawi menika anggenipun rakit sekul suci ulam sari rasa kadamel kaos pakurmatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad garwa putra rumaisaripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Usman, Ali awis sedaya dipun kasih pakurmatan sareng-sareng. Nggih panyuwunanipun nyuwunaken sae supangat wilujeng anggenipun Mas Andi anggenipun dahului lan anggenipun damel pondasi akan pondasi lan damel griya kadamel kos-kosan sageta slamet wilujeng kang damel wilujeng ingkang dipun damel wilujeng dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan tambahan adaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Lan terus mulai menteri dateng Kanjeng Nabi Adam Ibu Hawa Bawa Angkasa lan Ibu Bumi lan terus mulai menteri dateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para syuhada, para mukmin, para petuah, para empu awit sedaya dipun caosi mulai menteri sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken sae supangat wilujeng anggenipun Mas Andi damel griya anggenipun badhe damel kos-kosan sageta slamet wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mawon. Nggih. Lan caos menawi dateng tiyang sepuhipun Bapak Rina Ibu Wengi kang maringi wekdal dinten kelawan dalu lan terus caos menawi dateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Minggir Sari lan Bandar pekaranipun Mas Andi lan terus caos mulai menteri dateng dinten pitunan gangsal ingkang dipun lenggakaken wonten dinten Minggu Kliwon kadamel atuk pondasi anggenipun Medasiti kadamel griya kadamel kos-kosan sageta slamet wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan tambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Lan terus dateng para leluhuripun Mas Andi leluhur saking jaler saking estri ingkang kematan lan boten kematan nggih disunaken supangat wilujeng anggenipun Mas Andi atuk pondasi Medasiti kadamel griya kos-kosan sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan tambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Lan terus caos mulai menteri dateng Sunan Kalijaga Nabi Sulaiman lan Kyai Suti Sungging Prabang Koro lan Kyai Natas Jonggrang kang nurunaken palagan lan pertukangan wonten tanah Jawi awitipun kaosi mulai menteri sareng nggih panyunanipun nyuwunaken sae supangat wilujeng anggenipun Mas Andi ngedoaken pondasi Medasiti kadamel griya damel kos-kosan sageta slamet wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan tambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus dateng Nini Bumi kaki bumi sela ingkang dipun damel tokaken pondasi anggenipun Medasiti kadamel
griya damel kos-kosan sakita Slamet Wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten ing sedaya kemawon lan terus tausme Menteri dateng Syekh Sulki juru taman juru tani petanianipun Mas Andi lan malaikat Kasim kanggung sandang lawan pangan lan terus tausme Menteri dateng Syekh Subakir Nabi Khidir lan Nabi Ilyas awit sedaya dipun caosi mulai Menteri sareng-sareng nggih panyunanipun nyunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Mas Andi ngetukaken pondasi Siti kadamel griya kos-kosan sakita Slamet Wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten ing sedaya kemawon lan terus Menteri dateng malaikat Mbah Gendho 6 kang nyukupi penggaltanipun anak Adam lan kejawi menika anggenipun rakit sekul kuna kadamel njemukaken anggenipun Mas Andi anggenipun ngetukaken pondasi Siti kadamel griya kos-kosan nggih menika njemukaken watu wesi lan sak sanes-sanesipun awit dijemukaken lan sak sederekipun Mas Andi sak tangga kanen keripun lan sederekipun awit dijemukaken sageta guyub rukun Slamet Wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten ing sedaya kemawon kejawi menika anggenipun rakit kala kirna kala kependhem kala gumantung kadamen taus mulai mesti dateng lan ngawinangani dateng dinten 7 kenan gangsal sasi 12 tahun 8 Windu Sekawan lan dinten Nas lan sangaring sasi sangaring tahun lan terus taus ngawiningani malih danten tingkel sasi Uwas lan dinten Taliwangke Saparwangke Sari Agung Gendan Kututan lan Sengkang Turunan lan sangaring tahun awit sedaya dipun caosi mulai sareng-sareng nggih gunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Mas Andi nuduhaken pondasi Siti kadamel griya damel kos-kosan sakita Slamet Wilujeng kang damel wilujeng kang dipun damel wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten ing sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit golong lan tul petri anggenipun metri anggenipun Mas Andi ngetukaken pondasi bedah bumi kadamel griya kadamel kos-kosan sakita Slamet Wilujeng lan menteri dateng sederekipun Mas Andi sederekipun kang lahir sareng sawat Kakang Kawah Adi Ari Kakang Barep Adi Wuragil sederek Marmarti sederek saking sarine bumi geni angin banyu Pancandriya Rasunya lan sederek ingkang tebih ingkang celak-celak tanpa senggolan tebih tanpa wangenan sederek kembarulah arane tapa sajroning rasa alwamah jabane rasa alwamah amarah sopiah lan mutmainah lan sederek ingkang lahir sareng sawat unggal panggonan seje pertapan sederek saking Joharuri lan Joharuri ingkang kagungan sifat sekawan Kamal Jamal Jalal Kohar ingkang kagungan laku 16 sarira 6 lan sarira 4 kang ngatur waging siripun badan jasmaninipun Mas Andi awit dipun petri sageta cumaketa pengewange tebih nabika kalane celakna rejekine lan anggenipun damel ngetukaken pondasi Siti damel griya sageta Slamet Wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten ing sedaya kemawon. Nggih. Jawi menika anggenipun rakit pisang setangkep anggenipun Mbak Rini ngabekteni dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Gendho Ngali anggenipun
nyesep wonten dusun Minggir Sari anggenipun suwita dhateng guru nabine sageta slamet wilujeng atine sageta tentrem ayem slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih, menika anggenipun ngrakit Sekar Taman Kadamel nyiram tuwuh anggenipun tuwuhipun Kanjeng Nabi Adam lumuntar dhateng Mas Andi sageta awit dipun siram sageta ijo-ruyu ngrebuwa godhongane dangang penggalihe antenga rezekine kantuna slamet rahayu wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih. Menika anggenipun rakit jenang kalan jenang abrit kadamel ngapunten dateng sederekipun Mas Andi sederek saking bapa lan saking ibu awit dipun putri sageta dijangkunga srintene lan sedalune sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit jenang Sengkala kadamel mulak kala pikakolanipun Mas Andi anggenipun ngethukaken pundhasi Bedah Siti kadamel griya kos-kosan lan kala pikakolanipun Mas Andi sekeluarga Sengkala ingkang sampun gumawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulao maring Allah kantuna slamet rahayu wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit jenang abrit lan jenang sepuh kadamel wilujenge Nini Asmara Bumi lan kaki Asmara Bumi sela ingkang dipun damel griya Mas Andi lan Nini Bumi mbok bilih wonten kelepatanipun Gusti Allah maringi pangapura lan Nini Bumi kaki Bumi sela ingkang dipun nggone griya Mas Andi sekeluarga Bumi kesukuran jemberan sageta slamet wilujenga sak njawine wangun wilujenga sak lebete wangun wilujenga sak raja gaduhanipun wilujenga sak tandha tanem tuwuhipun wilujenga sak ingon-ingonipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula nggaraken bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maringi jangkep lan Gusti Allah maringi kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Mas Andi sekeluarga. Lillahi taala li syafati Rasulillah hamul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inda fi sholati salaman minal masjidi lal maghribi jinan wa insan wa rihan wa maman wa salaman tasliman kasiron jalalahu ya iblis aiton fi mati wa rabbana taqabbal Sulaiman abna Dawud alaihi masmamu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna sholika bi fatihah wa bi jalil fatihah wa bi karamatil fatihah wa bi khususiyatil fatihah wa bi sirril fatihah wa bi sabatil fatihah wa bi hurufil fatihah wa bi kalimatil fatihah wa bi ayatil fatihah wa bi rukul fatihah wa bi rahimah milan alaihi suratil fatihah ya barijal homi wa ya kasbal homi ya mani abdi ya min wa ya arhamu ya Allah ya dafi'al bala ya Allah ya dafi'al bala ya Allah ya dafi'al bala idfa'na amin wa min rabbi yasilana wa la tu'asirna fitri wa dunya wal akhirah innaka la tulisan qadir wa sallallahu ala khairi wa nuri arsi sayyidina wa nabiyina wa sabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.